Masak godong singkong ala-ala gule versi aku. Assalamualaikum. Halo Kang Mas Mbak, langsung ae iki godong singkonge digodhog dhisik. Iki mau banyune tak wehi uyah. Embuh ben nyapo ya, pokok angger godhog-godhongan ngene iki gak lali tak wehi uyah. Iki arepe nyanten lah wegah marot saikine gur tak blender wae. Malah praktis, cepet yo ben ndang rampung mulai masak. Yen dadak marot iku malah kesuwen. Yo mergo sok kena parut dadi yo wedi wae. Lah iya to ana sing praktis, ngapain golek sing ribet. Lah iki karo nyambi nggodhog ayam. Lho kan ngene iki kena sambil rono-rono to, dan tiba-tiba wae iki santene wis dadi. Iki terus disaring lanjut diperes-peres. Sik meres-meres iki mau nganggo entong mergo tangane wegah kubak. Proses iki mau tak ulang ping pindho. Nah iki hasil ambil santene. Wis mari ngono santene disisihne dhisik. Iki lanjut aku arep ngentas ayam sing tak godhog mau. Kurang luwih iki mau oleh godhog 15 menit wae. Lanjut iki aku arep nggawe bumbu. Iki tak ulek dhisik brambang bawang. Lanjut iki tak wehi miri 3 butir. Lah yen wis lembut iki bumbune tak sisihne sakmen iki. Iki mau nggo gawe sing versi gak pedes nggo anakku. Sebagian bumbu wis disisihne. Lah iki lanjut gawe sing versi pedas. Nggo aku mbi Pak Suami. Iki tak tambahi lombok abang gede, lombok riwit. Lah iki ya tak tambahi serai, tak geprek sisa nang kene. Yen wis ngene lanjut digongso bumbune sampai harum. Oh ya iki genine cilik wae ben ra gosong. Lanjut iki tak tambahi dong salam ya wis diosreng-osreng. Ngenteni bumbune ben mateng tenanan. Iki tak sambi ngirisi godhong singkong sing wis digodhog mau. Lah kira-kira bumbune wis koyo ngene iki berarti iki wis mateng. Lanjut dicemplungke ayam sing wis digodhog mau. Lah iki aras-arasan arep goreng ayame dhisik dadi yo langsung tak cemplungke ngene wae amer bumbu. Alah yo ben ngene ae wis karo ngenteni ayam ke mau bener masuk bumbune. Iki nang kompor sebelah tak sambi gongso bumbu versi sing ora pedes ke mau. Iki mah tak gongso nggo blubin wae. Ora lali tak tambahi dong salam karo serai. Iki mah serai gur cilik banget. Wis ngene iki diaduk-aduk terus mari ngono ayame dicemplungke dhisik. Diaduk-aduk meneh sampai bumbune merata. Lah dalah iki mau genine kegeden dadine rada gosong iki. Lah iki selanjutnya diwehi santen. Terus diwehi uyah, gula pasir. Terus diaduk-aduk iki dengan api sedang wae. Lah iki bekas ulekan ya tak wehi banyu ya tak cemplungke kene. Lah yo eman to yen arep dibuang. Lah aku yang ngono kuwi bekas ulekan tak wehi banyu ya terus tak cemplungke kene. Pindah ning sebelah maneh. Lah iki ya tak wehi godhong singkong saidik ben ono sayurane soalnya anakku ki yo seneng sayuran. Lah iki olehku gawe sing versi ora pedes iki gur sithik tok. Gur nggodhek mu alim. Terus Mbak Inaya melo maem sing versi pedes wae. Kira-kira sayure wis mateng, iki lanjut aku arep nggawe sing versi pedes. Lanjut iki panci sing wis berisi santan diobori nganggo api sedang wae terus diaduk-aduk terus. Pokoke yen lagi ngobori santan ngene iki wis gak iso ditinggal nyanti-nyanti. Kapan hari ngobori santan ngono iki tak tinggal. Yo akhire mbludak ngono ke rono-rono. Gek santane dadi pecah, dadi tampilane koyo gak apik ngono pokoke. Lah kira-kira santan iki mau wis tanek, iki ayame terus dicemplungke wae. Iki ngono tak tambahi roiko, tak tambahi gula pasir, terus godhongane dicemplungke kabeh. Diaduk-aduk ora lali diincip rasane. Wis ngene iki masakanku hari ini. Lah berhubung durasi videone wis arep entek, aku tak pamit dhisik ya. Wassalamualaikum, sampai jumpa di videoku berikutnya.